Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan kararajan rahmat saha berkanipun Gusti ingkang rukun dumadi mugi tansah tumedak lan kasarira wonten ngarsa panjenengan sedaya. Dumateng ngersanipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang tansah kula bekteni. Dumateng para alim ulama, ustazah ingkang satu luhur ing budi, utaminipun Al-Mukarram Bapak Kyai Haji Abdul Jalil. Dumateng Bapak Kyai Haji Wibowo saha Ibu Haji Rina sakeluarga ingkang kula hormati. Dumateng para tamu kakung Sumawa Putri, para duta saraya pangambyong saking kota Surakarta ingkang tansah suka besuki. Agunging raos syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring lumebering hidayah saha kanikmatan dumateng kita lan panjenengan sami. Saengga ing kalenggahan dinten punika kita saged makempal wonten ing pawiwahan resepsi pernikahan putranipun Bapak Kyai Haji Wibowo lan Ibu Haji Rina. Salawat salam mugi tansah katuraken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita nyadong lumunturing syafaat benjing wonten ing dinten kiamat. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula ingkang kajibah minangka pranatacara kaparenga kula ngaturaken urut rendening adicara ingkang sampun karonca dening keluarga. 1 pambuka, 2 waosan kitab suci Al-Qur'an, 3 laksitaning adicara pasrah panampi penganten kakung, 4 adicara panggih panganten, 5 atur pambagya harja saking ingkang amangka karsa utawa atur sugeng rawuh, 6 sungkem, 7 doa penutup, 8 panutup. Kepareng panatasara nderekaken lekasing pawiwahan punika kanthi pambuka. Sumangga kita ikraraken kanthi waosan basmalah utawa surat Al-Fatihah. Riridullah. Bismillahirrahmanirrahim. Mekanten adicara sampun pinuka mugi lampahing adicara awit purna dalah wasana pinaringan rahayu tebih ing cambikala. Sanjute waosan kitab suci Al-Qur'an. Kalajengaken adicara ingkang dumawuh angka kalih lumantuning waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Ing badhe kaseliraken dening Al-Ustad Hafizuddin SAG dumateng Al-Ustad Hafizuddin wekdal saha panggenan kaaturaken. Matur nuwun dumateng Al-Ustad Hafizuddin SAG ingkang sampun ngaturaken waosan suci. Mugi-mugi dadosa margi tumuruning rahmat saha berkah dumateng kita sedaya. Selanjutnya pasrah panampi. Adicara salajengipun inggih menika laksitaning adicara pasrah panganten kakung saking kalawarga Bagus Bima Baskara ingkang badhe kaaturaken dening Bapak Dr. Haji Sudirman wekdal saha panggenan kaaturaken. Matur nuwun dumateng Bapak Dr. Haji Sudirman ingkang sampun paring atur pasrah kalajengaken atur panampi pasrahan saking keluarga ingkang kagungan karsa ingkang badhe kaaturaken dening Bapak Hadi Pranoto dumateng Bapak Hadi Pranoto wekdal saha panggungan kaaturaken. Matur nuwun dumateng Bapak Hadi Pranoto ingkang sampun paring atur panampi. Selanjutnya adicara panggih panganten. Panipurna atur pasrah lan panampi. Adicara ingkang salajengipun inggih menika adicara panggihing panganten saderengipun adicara panggih. Panganten kakung Bagus Bima Baskara badhe dipun dawahi utawa dipun derekaken tumuju sasana pawiwahan. Salanjutnya atur pambagya harja. Para rawuh ingkang kinurmatan salajengipun inggih menika atur pambagya harja utawi atur sugeng rawuh minangka panutuping pasamuan ingkang badhe kaaturaken dening Bapak Hadi Pranoto. Dumateng Bapak Hadi Pranoto wekdal saha panggenan kaaturaken. Matur suwun dumateng Bapak Hadi Pranoto ingkang sampun paring atur pambagya harja. Selanjutnya sungkem.
Adicara ingkang salajengipun inggih menika sungkem minangka wujud bektenipun pengantin sarimbit dumateng tiyang sepuhipun kekalih. Para rawuh ingkang tansah sinut dasana mekaten adicara pokok ingkang sampun kalampahan kanthi rahayu. Pasamuan pawiwahan sampun andung kaparipurna. Busananipun kawula minangka pranatacara nyuwun agunging samudra pangaksami menawi wonten kirang prapsila, kirang subsita saha plintu-plintu ing tembung sarta panyandra. Minangka pratandha paripurnaning paragyan Bapak utawa Ibu Kyai Haji Wibowo sakeluarga tuwin pengantin sarimbit sampun samapta ing ngajeng wiwara pawiwahan. Badhe nuntapaken kenduripun para tamu sedaya. Mugi-mugi pengantin sarimbit para Anindya Rahayu lan Bagus Bima Baskara tansah pinaringan rahayu, slamet lan kebahagiaan saged mbangun keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Kawula pun kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.